Bi, aku iki kok penasaran toh. Iwak biawak karo iwak biawuk iki jane enak ndi toh? Suwi mentolah mikir, roh apa ora jane? Enak iwak biawuk, Mas. Tenan. Enak tenan apa ora? Engko ora sesuai karo kenyataan. Tenan. Nek iwak biawak iki Piye? kowe gak patek doyan. Lah nyapa? Panas iwak kuwi. Lah nek iwak biawuk Iwak biawuk enak, Mas. Seger rasane tenan. tenan apa ora wi? Kapan-kapan aku dudu ana iwak biawuk ya. Anu, opone nek waya udan-udanan nek mangan kuwi. Masa toh? Dadi marai pengen aku. Lah wi carane kudu digodhog apa piye? Wis ora usah digodhog, Mas. Mentahan kowe doyan. Tenan. Beyo malah entah. Apa ya gurih lho wi? Anu, maksudnya piye yo? Ora to wi hewan apa? Ya ora roh ya ora mungkin tekok aku. Wi hewan melata wi. Bahaya wi. Lah jarimu entah enak kok bahaya bahaya piye? Cekelane angel. Tapi sekali dipangan, ketagihan wi tenan. Kapan-kapan aku didono ya iwak biawuk. Aku rong tau jajal. Mantep Mas iwak biawuk. Anja. Kowe TikTokan ning TikTokmu enek aku mau hapus kan? Gampot konangan. Iya nyapa? Kowe setiap enek fotoku mau hapus kan? Lah wek-wekku dhewe tak hapus mbok ben. Lah iki nyapa geger. Kowe nyapa rawan ngunggah ning TikTokmu nek fotoku? Dek iki lho wis tak unggah nih. Tapi lah munggah keduren, tak delok ketoke menggeh-menggeh, yo tak hapus. Raimu munggahne apa nih? Lah karepku ngunggahne apa to? Unggah amben apa piye? Lha kowe nyapa tak gandene tak leboni TikTokku, tak geni fotoku nyapa mau hapus? Lah tak sawang-sawang ketoke mangan nggon lho. Yo tak hapus. Wedi to kowe? Lah wedi perkara apa? Wedi ra payu. Yo diobral to bentang payu. Ngomong nek aku nek muni ngaku ra bojo. Asu ya. Lah nek ngerti asu kowe yo gelem. Coba ya celah ya raimu. Raimu lek pengen radi celah. Bang, kan surganya istri itu ada di suami ya? Iya. Emang kenapa? Berarti supaya banyak surga, aku harus banyak suami dong. Hei, ke semak-semak lagi yuk. Tidak, aku tidak mau. Kok tidak mau? Biasanya juga mau. Aku sudah bertaubat kepada Allah. Pergilah kau. Ayolah, sekali ini aja. Tinggalkan tempat ini. Pergi! Mau bikin KTP, Pak? Formulirnya diisi ya. Nama dan alamat ditulis, Pak? Iya, tulis yang jelas dan lengkap ya. Kalau jenis kelamin, Pak? Nggak usah, itu saya lihat saja. Kamu mau nggak jadi pacar aku? Ngawur kene di bojo. Bladrah ya iki. Atiku mung siji, dadi ora mungkin dibagi. WA-mu pira? Engko ketemuan ya ning Sorpring. Cantik banget. Malam minggu mau kemana? Mau buka bareng sama teman-teman kantor. Ah, Mau pakai mobil apa ya? Fortuner, Pajero, atau Alphard ya? Amer. Sorry, bukannya aku pamer, tapi lagi khayal. Ini parah ini. Nek luwe mak, nek ngantuk turu. Rasa mbok omongi nek kuwi seru. Lah nek kangen, terus piye? Lah wong kangen ae bingung, parane tumpaki beres. Mbak, titip benih 9 bulan oleh ora? Masamu parkiran apa piye? Yo timbang mecer-mecer tak titipne ben mlumpuk. Rahim bos. Iya aku ngerti.
titip rumah ini angel. Aku tak rumate dhewe, aku kan mau nyilih hadah tok. Ini parah ini. Mbak, sampane tak rabi gelem apa ora? Sak menika lek mbok tawani rabi seputeran kathah. Lah nyapa emoh iki? Kula mboten nyidam rabi. Yo ben enek kancane apa-apa ben ra dhewe to. Tapi lek sampean jak islik nggih, kula nggih purun saya sak menika mumpung pas kembut-kembut ngene iki. Jak rabi emoh malah jak idlik, tredel kok jarane. Eka Nun. piye kabarmu padha sehat? Alhamdulillah kabare kula Pekli, Cak. Kok Pekli? Pekli wi apik sekali. Oh iya. Omong sak kecap wis medeni nyawa bocah iki. Kok medeni kepriwe, Lek? Ha iki Pekli iki tunggale penget iki lho. Apa penget? Apik banget. Oh. Hei, kamu lagi ngapain? Umpama aku rawati dosa. Kalau takut dosa, kenapa gak puasa? Koyo setan. Kon iku koyo setan. Kon dari Wahyudi. Aa, kunaon eta manukna beteles kitu. Teuing. Dia atuh diomek kuneng beh hudang, sugan gacuar deui. Apa itu? Ya nggak tahu, tanya yang mau tanya saya. Apa to mak wong wedok iki nak metu saka omah kok mesti pacane wayu pakaiane apik-apik ngono ki ben apa? Lah terus rumah samu lek wong wedok metu saka omah maka ayu nganggo klambi betul sangi, kuwi mergo arep golek perhatian saka wong lanang ya ora. Ora apa. Lah terus tujuan iki apa to mak ngono kuwi? Justru banyak dari mereka pengen menunjukkan bahwa dia diratukan, diopeni, diragati saka bojone. Ya justru nek diopeni bojone iki ya seharusnya ya macake nang omah, ayune nang omah kanggo bojone to mak. Ora kok kalah ayune, macake, wangine ning jaba. Ku apa? Ngono pikirane serangane ngeres. Ya bukane ngeres to mak, tapi kenyataane ya ngono nek metu wangi-wangi giliran ning omah awak dibludu karo bligar mason bojone simpangan sampai gebek-gebek. Apa meneh kok ape denek. Obong to mak. Ya ora ngono to mak. Wong wedok iki senengane ngentekne duwite wong lanang. Terus sapa sing mbok ngentekno? Celeng, hah? Nek gak wong wedok sapa? Lah wong lanang wangi ngentekne mosok ya ora oleh. Lah wong aku sing masakno dekne. Lah kuwi kan tanggunganmu. Aku sing ngeloni dekne. Lah dhuwit wis diwehne ngeloni moh iki lho. Aku sing lairno anake. Aku sing ngemiki anake. Aku ya sing ngemiki dheke. Dhuwit sak enek-eneke diblekne kabeh gur ngemiki sambat. Aku sing ngembah-embah kambine dheke. Sapa sing entek dhuwit nek gak aku? Hah? Ya wong lanang dibagi to sak idik-idik. Kok iso lho kok ngomong ngono kuwi? Wong lanang iso nggo tuku rokok ngono wis bungah. Wong lanang apa mbok kon golek dhuwit. Rumasane tuyul kok iki.